Waduh, duh, duh, duh. Jos. Nah, Rio ke sih. Yo. Ya. Ayo Ngil. Manggolone pinter koprol lho, Nduk. Ini ayo. Ini iki mantan warok malahan. Weh. Heeh, pinter ngreok kabeh. Ayo, sing loro rene, cincing ora apa-apa, Le. Nah, cincing ora apa-apa. Nah, mosok kalah karo blandonge kayu. Kok cepet sih? Ya. Sing nyanyangin. Ayo yo. Bebek. Kurang ajar. Hamba sama templeke mak pledukmu apa nih? Saya nak saya pledukmu piye? Piye jalar medun piye? Aduh. Wes. Medun. Medun dhewe. Ayo main boy iki tulungi be. Boy. Wah, wis. Malah kelangan lato-lato iki. Padar. Kurang aku lho, Bang. Lha piye? Iki ana semu telegram kabeh. Kok aku. Sengil. Dalang. Tanggung jawab. Piye? Ilangi. Piye? Kale tebon le. Sabda. Ya. Goyang sik ya, Le. Awas ra joget ya. Rene. Nah. Sabda paditaratu. Ayo do Mas melu joget. Ayo do Mas. Kapok
aja nu budaya. enek wong nyawer do dudah-dudah 2000 Oh, so diparani no ngil. Diparani ngil, ayo ngil. Dah. Ayo ngil parani sing endi sing nyawer. Lah kae Mbak. Sing ngapundi Om. Yo. Ayo. Parani sik. Aduh. Sing ndi? Lah Mas rek 2000 ra apa-apa. Oh iya. 2000 Bu. Iya to. Ayo Bu. Aku tukang parkir apa piye jane to. Lah. Oh, lah iya ibu-ibu mriki ya. Loh, si Ray Angel malah plentong ki lho, Mbak. Loh. Kok plentong ki to? Iku nyaput puskesmas ora ditanggung BPJS. Iki sanggul lah apa? Kok kowe BPJS barang. Ayo reoke neh apa ora? Oleh. Ya. Ayo koprol pisan. Kagem ibu ya. Terima kasih ibu. Spesial koprolnya kok jenenge aja Bu. Waduh. Wes iki. Siti kowe. Ayo tak ewangi. Ini koprolnya rono no. Jirolo. Nek pisan kas tak ewangi. Ayo. Pisan kas. Sing dhuwur. Alhamdulillah ingkang sawer Ibu. Iya. Wah, Sehat selalu. kena nggo mresake le mlentrong sirahe. Loh, iki mresake aku kabeh. Nggih kabeh. Nanano ya rampung nggih. Ya. Sabda Pandikaratu Pring sliramu Radya ing sisiku Amuk iku ning lilan Tresnaku bakal dibawa Mbak Angel, Mbak Bebep matur nuwun panglipuripun. Alah, ya ndongake nganten sih ya, Pak. Heeh, didongake ngantene. Kagem Mbak Ya. Siti kalian Mas Junianto. Semoga menjadi keluarga yang berbahagia selalu. Ya, amin ya Menjadi, robbal alamin. Keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah enggal pinaringan. momongan ingkang soleh lan soleha. Didongaken Bapa ngaten anggenipun kagungan kersa rahayu widodo ngantos paripurna. Nggih, mangke Nggih. amin. Heeh. Saking kula duo kala menjing nggih mbok menawi enten lepat nyuwun pangapunten mangke dilanjut meneh nggih Pak nggih. Oke. Nggih, mbok wedalipun sampun sonten Ya, nggih. titi wanci kang lumadi. Nggih, mbok bilih enten kelepatan nyuwun pangapunten wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga pagar. Monggo dumateng Ibu pamomonge sekar kedaton kepareng hanjengaraken disang tumanten pratandha paripurna rantamaning tata cara ing rika langgar menika ya. Monggo kadheraken ingkang rama Ibu saha ingkang Ibu pisan mugi kapareng nderek jengkar saking palenggahan.